Satreskrim Polres Tuban kasil nyekel gerombolan maling gabah ambek jagung nggone wong tani nok daerah kono. Telung pelaku kasil dicekel sakbare polisi oleh rekaman kamera CCTV teko salah siji nggon kedadean. Satuan Reserse Kriminal Polres Tuban kasil nyekel telung maling gabah karo jagung sing gegere wong nok daerah kono. Telung pelaku kasil dicekel ambek barang bukti montor tepak loro, 17 sak beras ambek 12 sak gabah. Maling-maling kuwi jenenge Darmawan 37 tahun, wong desa Waleran Kecamatan Grabagan Tuban, terus Kolil bin Riono 40 tahun, wong desa Ngujo Kecamatan Kalitidujo Negoro, ambek Dodi Hartanto 26 tahun, wong desa Tanggulangin Kecamatan Montong Tuban. Saliyane wong telu kuwi, polisi ijek nggodhake maling siji neh jenenge Nasir sing kasil mlayu. Carane pelaku nek maling ya kuwi numpak montor tepak, bar kuwi golek gudang pari utawa jagung sampai slep sing kosong. Sakbare mastekno situasi aman, pelaku maling kasil panenane warga kuwi. 5 nggon sing dadi incerane pelaku ya kuwi gudang slep nggone Mandir Kecamatan Tambak Boyo, gudang slep Desa Sumberagung Kecamatan Plumpang, gudang slep Desa Dempel Kecamatan Plumpang Kabupaten Tuban, ambek gudang slep nok Kecamatan Kalitidujo Negoro. Mergo kelakuane maling-maling iki korban-korbane padha rugi puluhan yuta repes. Pelaku dijerat pasal 363 sing ancaman hukumane paling suwe 9 tahun penjara. Ziki Muhammad, Husni Mubarak, JTV.